Tanggal 30 Oktober dek wingi SMS-mu isih ana HP iki. Tak simpen ana jero folder pribadi. Ati tawaca saben awan saben bengi. Saka terminal Harjosari kowe pamit budal ning Bali. Ambo ning pasar, ambo ngendi? Ambo kecantol cowok Australia. Nanging saiki kok ngajak bubar. Apa kowe kepencet cowok Denpasar? Keputusanmu, bulat tekadmu, yen pandang aku jembarake kuburmu.